Elange lagi arep mimik. Wah. Bapak. Nyuwun pangapunten monggo Pak Kiai. Nggih. Mboten sang ngurusi sing pekok-pekok ngateni monggo. Nggih, alhamdulillah. Mboten kok jebolane sang udot iki lho. Nggih, alhamdulillah sugeng dalu Pak Dalang. Wih, lujeng dalu. Ampun Pak, kula sing bocah kula nggih. Aku suarane gedhi. Nggih. Niku sek suarane. Nggih. Niku TKT nggih gedhe Pak ngeten Pak. Nggih, alhamdulillah. Wis. Jenengan napa istilahipun bekerja sama kali niki piyanton kali niki ndak guru ra kanggo. Nggih, alhamdulillah. Nek ana piyayi putri kok gelem ngumbahke rasukane sing kakung, Bu. Injo mbak-mbak kabeh niki, heeh. Jare kula aja ngucul sak niki men dikumbah. Lah yo gladrah ngono. Oh iya. Nek ana piyayi putri gelem mengumbahkan, gelem ngumbahi rasukane sing kakung dengan penuh ikhlas lillahi taala, ucek-ucek dengan ikhlas, surga dibuka, neraka ditutup. Alhamdulillah. Aja wong wadon kok umbah-umbah meng jujuk katok sing cementel rogoh sae nemu dit 150 eketan telu. Ayo ibu-ibu sinden langsung mang gembol pematur sing kakung riyin gembol. Ibu-ibu niki lho contoh maling kabeh ya ngeten iki ajeng ngerto sing gampang nggo pelok ngoten niku aku nek silindro ra patek isa nggih yo pelok karo pelok racing napa pelok biasa pelok biasa wae kayak pelek wis kudu pelok iya. Ya iki diaturi sikik bintang tamune ana Mbah Waluyo selak gladrah kek mengko ngaturi apa Pak Ustad. Iya. Wah jan okeh tenan penontone okeh. Diaturi sikik Mbah Waluyo di sepati Mas duduk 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 bakal wonge kalo. Sugeng dalu Mbah Jange Jumeneng. Oh nggih. Nggih, Jumeneng kula gah. Nggih, nggih Ki Dalang. Nggih. Telek, telek wis. Sik to pakne. Ngopo? Hakine dalange cilik. Cilik iki suarane gedhe. Aku mau nek kok wah endahe aku yang ngono belane cilik. Iki cilik suarane gedhe kae gelo sing ngendange gedhe. Wis suarane cilik. Mau kok ngayen. Nggih, kula nuwun, Mbak. Nggih, kula nggih kula nuwun. Nggih. Kula nuwun, Mbak Jange. Oh, jebule karo Bu Suhin. Karo niki budhemu. Kok niku rak sakniki dadi bojone Mbah Waluyo. Oh, iya. Kapan le rapi ora ngundang aku? Wah, iki malah wis meteng bojoku. Kepiye? Kowe kok kale kok ya kaya ngono. Wis meteng, wis seminggu iki meteng iki bojoku. Wah, nggo bantal dhewe. Iya. Gowo lah. Lah iki kok niku jane rak rada kewengen pun kula cepaki bantal lah kok jut mlayu lho. Mula nggo bantal dhewe iki mergane njagani resiko. Iki nek turu rak ngiler, dadi nggo bantal dhewe. Asem. Nek ngiler iki bantale wong. Nek ngregeti bantale wong. Nggih. Nggih. Nganu salam-salam kalih warga kapane won cang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho sampeyan ki salam to? Lho piye to? Aku lulusan pondok. Wah. Pondok ngendi?
Pondok Gede. Pondok Indah Jakarta. Hus. Suarane Gatot ra enak. Ora ilang ket kemriyuk niku. Iki Mas anu Ki Dalang nggih menika dipun sekseni kalian para pinter, para pinter ingkang lenggah wonten ing ajeng menika bapak-bapak, lajeng ibu-ibu, lajeng menika wonten aku kepenuk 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 karo anggota PWKS kok banget neng kene iki penggemar kebengar wayang jenengan ya wis digemari. Lah iki anggere sing rawuh rene penggemar wayang. Ya iya nek penggemar ketoprak ra neng kene. Wis beda siji penggemar. Nggih. Wah, ya iki lho 3 taun ra payu. Lah nek sampean mau ki mbesengut ki ngopo goleki apa? Mit ki lho gondol kucing. Ana mit nganti gondol kucing. Lah nek ra tau payu wis tau dungo. Ndi to mitku. Jebulan iki gondol kucing. Wawer ka mlayu tak uyak bareng tak wis dadal duel jero iki ra apa-apa. Padha-padha gelungamu yo nganti jamur. Lah ya wong yo karang nganti 3 taun kok ya Pak. 3 taun nganti lali ya. Nggih lho Mbok Cange. Nggih. Wau dalu niku ya wayangan. Lah nggih. Gandeng wis 3 taun ra tau wayangan Gunung Kidul iki lak ya ora nek wong dodol pecel 3 taun kuwi. Lah mau bungi iki dodol pecel iki 3 taun ra dodol wis gawe pecel ya 3 taun. Ning ya laris manis ngoten kok. Heeh, tenan. Awak dhewe sowan ning wilayah pundi Pak Di? Iki Cangkringan. Oh. Cangkringan. Kapane wone? Ya, Cangkringan, Kabupaten Sleman. Terus kene iki ngendi? Anu kok Jetris, Dusun Jetris. Nah, Jetris dadi Argomulyo. Setiap wilayah iki jebolane ana ikone sendiri. Iki lho. Oh, aja iki lho. Alah Gusti, ya Allah. Jadi iki tulisane gede-gede. Tulisane gede roh nek iki aku nangger sithik-sithik kas ra roh aku sah. Nek Jetris. Dusun Jetris Argomulyo. Cangkringan Sleman. Kok dilundungnya ngapa tau Pak? Lah ngaling-ngalingi mburi kae. Oh. Dicincengke. Ngendikanipun menika mangke wonten pengaosan. Wonten wonten saking panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mujiarno. Oh, S.A. Ya. Nggih. Diaturi. Ya, sakmenika pun aturi tindak minggah panggung mencang-incang. Oh. Nggih sampeyan nika to ya. Oh, jebulane kok ya. Terus sampeyan nika. Wis iso nyopir saiki. Lah kok iso nyopir? Iso nggokke. Oh, dipun aturi sak menika. Lah kula sopire truk wae niku. Oh iya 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 bener. Mulane ora tekan-tekan. Lah kok ora tekan-tekan piye? Lah patok iki kudune digas nek munggah iki direm. Lah sampeyan nek ngabani ya kleru. Lah piye? Lah mon anggrep apa mana orang apa kuwi ora tekan munggahe lebokno papat ngono to nek siji ora tekan ngono to ngeyel kok yugi kan dene tak omongi to nek munggah patuk iki nganggo siji lho ngeyel lho nganggo papat ora kuat kok nganggo siji nah iki ya papat ora kuat kok nganggo siji yo jane lha iki yo karmu nganggo 6 sisan niku yo saya ora kuat nggih yen pangapunten aturi Bapak Kyai ngarsanipun Pak sinten Pak Kiai Haji Mujiarno. Ini pun Bapak Kiai Haji Mujiarno kasun monggo wah sampun sawes. Wis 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 wis. Ora sida. Tak teliki mawon. Nggih. Dinan mriku. Nggih. Iye, matur sembah nuwun. Pun anu sukani mic monggo. Pun sasi monggo. Nggih. Nggih. Nggih, pantane dileng. Sugeng dalu Pak Dalang. Wih lujeng dalu ampun Pak kula sing bocah kula nggih. Aku suarane gedhi. Ya nggih. Niku sek suarane. Nggih. Niku TKT nggih gedhe Pak ngeten Pak. Nggih alhamdulillah wis. Niki kersanipun kula kapurih menapa niki bujange nggih wau ngersudi badhe wonten pun wonteni pengaosan. Oh dalange lagi arep mimik. Gobak nyuwun pangapunten monggo Pak Kiai. Nggih. Mboten sang ngurusi sing pekok-pekok ngateni monggo. Nggih, alhamdulillah. Mboten kok jebolane sang udot iki lho. Nggih, alhamdulillah, nggih. Dot iki tremos ya. Lah kok tani niku udot kaya gene kaya gambare Doraemon. Kok tremose kursak tutuk kendang gedhe.
Nggih, sugeng dalu Bapak Kyai Haji Mujiarno. Sugeng dalu. Nggih, nderek pun tepangaken kula saking Gunung Kidul nderek gladi wanuh wonten ing cangkringan. Alhamdulillah. Nggih. Monggo nek jenengan napa istilahipun bekerja sama kali niki piyanton kali niki ndak guru ra kanggo. Nggih, alhamdulillah. Mboten kanggo. Niki saya kasih butoke. Aja kok ya. Wong bocah kok ya ditukani lho. Tanahi batal men turu. Wes dibayar ora ngomong-ngomong. Monggo-monggo. Monggo. Kulaturi menika panjenengan kalian kula kalburasi monggo. Kalburasi. Kalburasi. Nek sepeda motor reget ora iso mlaku biasane kalburasine sing reget. Alhamdulillah. Nggih. Kolaborasi. Monggo pun badhe paring pengaosan semoga Allah menko plake rada suda. Alhamdulillah. Kula nggih luar biasa menika Pak Dalang jenenge malah kiai, bandang kiai jenenge wong Jawa. Oh. Jajal nek Pak Kiai kok jenenge Mujiarno kira wis ora patek percaya ngoten to. Bandang Dalang kok Yusuf Khairuddin. Wah. Nganggo ansor barang apa ora elok menika. Alhamdulillah. Ngerti kula niku ya gagah gedhe dhuwur. Kok kurun. Alhamdulillah. Nek kirang madang kula kirang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muga-muga sok dadi moncer. Amin. Dalang sak kabeh pradonga kabeh sindene ya do moncer. Amin. Terus aku kecipratan. Kula Pak Ji, kula nggih moncer. Walu yo ngok. Oh nggih. Alhamdulillah kok kelewatan. Oh iki yang buta kok. Wis. Mula saiki disolawati nggih to. Men doane kasil kasinembadan. Allahumma amin. Iki kalih syukuran pokoknya werna-werna. Nggih. Werna-werna. Aku nganti kleru muni werna-werna, werna-werna. Werna-werna. Lagune nganggo gethuk nggih Pak nggih. Sing gampang go pelok ngoten niku. Aku nek slindro ra patek isa. Nggih. Pelok nganggo pelok resik napa pelok biasa? Pelok biasa wae. Kayak pelek wis kudu pelok. Iya. Nek rasa nggo racing ndak njundil-njundil Pak Walu. Iya iki ora pareng diguyoni. Sore sore ngoten niku. Nano. Monggo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habib. Rene bebarengan nonton wayang karo pengajian utuh kawilujengan pancen apik dusun jedes cangkring. Derek dawuhe Nabi mergo ngaji dadi nentremke ati ganjarane tinggo sang mati mugo ngaji dadi padange Allahumma salamullah.
Lumayan Pak Walu suaraku nggih. Nggih, alhamdulillah. Keras kok ser. Apa ngemplok gedang kok Pak kula niki wah alhamdulillah. Suarane jampuk nggih monggo. Empuk. Empuk. Wis empuk. Enane empuk niku Bu Sinden. Alhamdulillah. Nggih, ibu-ibu kula mboten dangu. Maturin namung sekedhik ning muga-muga cemantel. Amin. Soale nek wis cemantel manfaat. Nggih. Ayu nek ra cemantel percuma. Lho, tenan to. Lah kok jut mejepke aku iki lho. Aku iki kurang cemantel piye? Pamdina kok cantelke. Alhamdulillah. Ibu bapak, kula yakin jeneng wayang ki nguri-uri budaya. Apik nopo elek ibu bapak? Ya apik. Lah wong mergo wayang njur iso tata krama kok nggih napa mboten? Lho nek piyayi putri kok iso kaya lakone wayang ditimbali mesti apik wangsulane. Lho jetis mesti makmur. Jajal saiki wong kene diceluk sik kakung, "Bune, ngapa?" Nek wayang ra mungkin, nggih mboten Pak Dalang. Nggih, leres. Menten wayang duri-uri. Jajal diajengker wanipun Kakang, "Wonten pun apa Kakang Mas?" Ngoten niku. Minimal kaya kue. Lho, mula Nabi ngendika? Dawuh Kanjeng Nabi kaya kiye? Iya dawuh Kanjeng Nabi. Iya ora apa-apa teko durungokna mawon nah ya iki bahasane ngapak-ngapak mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Iya. Ayyu mar'atin idza khadamat zawjaha. Artosipun napa? Nah, mula kolaborasi nggih Pak Walu. Nggih. Dadi yo ngerti ngaji, yo ngerti wayang, the complete ngoten lho. Alhamdulillah. Ustaz yo kudu belajar nyekar ngoten. Alhamdulillah. Nah, cara jawinipun ngeten. Endi ana piyayi putri kok gelem ngladeni garwa kakunge? Gelem ngladeni garwa kakunge plek kaya wayang niki. Wis, apik. Mbo nek gare Pak Walu yo ngladosi mboten. Wah, alhamdulillah. Ampunan ya Pakne ya. Alhamdulillah surga. Surga. Ije. Pomene piyayi putri karo sing kakung kok manutan. Wah, surga. Nek ngeyelan Pak Walu ya. Nek ngeyelan wong wadon kok ngeyelan malah keporo ngegas karo getak. Aja takon swarga. Tak kira aja takon duit. Aja takon duit. Wis. Lah, nek ana wong wadon wanita ngendi wae sapa wae kok ditimbali sing kakung lewang sulan bektine luar biasa minimal dalem papa nggih ning nganggir wong wedok kok diceluk sing lanang kok len jawab ngegas wah wis aja takon suwarga mergo nek ana piyayi putri kok nganti orang ngladosi kok wani karo sing kakung ketung subuh bu dilaknat malaikat. Wah, apa ora? Apa anggar njur nganu? Ben. Aku iki kurang kepiye? Ping loro nek diperintah sing kakung samina wa atokna aku tulung tukokno rokok gudang garam diajeng ngerokok meneh awas lek ngono kuwi jahit Pak wis mulane iki penting mula wayang iki memberikan contoh yang baik untuk kita semuanya maka kita wayangan kita ambil hikmahnya alhamdulillah. Oh, sing nomor telu bu
Bu. Rumana ta sing nomor 3. Nganggo kupe. I hope all listen to me. Artosipun. Aku yo ora ngerti Pak Wali. Aku yo mek kanggo gayang-gayang ngono lho. Sok mek ana wae mek dundang meneh ngono lho kowe karep kula mboten niku. Tak kira dong. Ngene iki ora usah tak artekke. Sing pinter bahasa Inggris mesti ngerti dhewe. Nek sing tek kok berarti ora patek paham. Jos. Aja takon ndak derane ora iso. Heeh, ngono kuwi bener, heeh. Sing penting ra amplope wae Pak Wali ya, ngono wae. Heeh, wis. Nggih. Mekki nek kepencet malah mati. Nggih. Nah niki nyah ceklen men urip. Lah iya, padha cekel urip ngono. Dicekel ibu malah negar urip ya alhamdulillah. Beda carane kok. Lah ku nyekel kekencengan dadi mati. Sajake ngagem perasaan Pak Kyai. Alon-alon dipikir sik bening ngono kuwi. Sing terakhir nek ana piyayi putri kok gelem ngumbahke rasukane sing kakung, Bu. Yo mbak-mbak kabeh niki, heeh. Rumake sik. Rasa yak-yakan tok Pak Pa lenggah mawon. Ser kula aja muncul sakniki men dikumpul. Lah yo gladrah ngono. Oh iya. Nek ana piyayi putri gelem mengumbahkan. Apik. Mengumbah iki basa Jawa napa, Bu? Nggih, ngumbahi. Ngumbahi, heeh, ngumbahi. Gelem ngumbahi rasukane sing kakung dengan penuh ikhlas lillahi taala. Ucek-ucek dengan ikhlas. Surga dibuka, neraka ditutup. Alhamdulillah. Wis ayo kek copoto tak kudahane. Kek mara. Iki rungok. Moderane aku wong wedok ora gelem. Nah. Nek garwanipun Pak Walio sok ngumbahke rasukane mboten. Mboten namung ngageman menika. Sikil menambeng dina. Alhamdulillah. Iki ketok le ngapusi Pak. Anu Pak Kiai niki nek umbah-umbah malam pelipitan men dibedel kuwi ngudelike dhuwit. Ra mungkin wong putri kok ngelus-elus sikil. Saking bektinipun kalian kakung. Kudunya, kudunya mekaten. Ning praktike ngapusi jenengane kok. Betul. Betul. Alhamdulillah. Lah, aja wong wadon kok umbah-umbah meng jujuk katok sing cementel, rogoh sae, nemu dit 150 eketan telu. Ayo ibu-ibu sinden langsung mang gembol pematur sing kakung riyin. Gembol. Ibu-ibu niki lho contoh maling kabeh ya ngeten niki ajeng ngertos. Lah nggih pamrihe digembol niku pamrihe supaya ora ilang. Gembol ya gembol ning matur karo sing kakung. Papa niki nggih katok cinonten artane 150 ajeng diagem napa diaturke kula papa kira-kira nek ngono Bu diaturke jenengan apa jaluk meneh sing lanang jaluk meneh apa meneh Pak Walu ya le jaluk meneh ampleng wae Bu ya ngono kuwi niki sing ndika jarene nek aku dadi wong lanang ana dhuwit kok nek sak ditemu sing wadon langsung tak ikhlaske losdol. Olah peken diajeng nek kurang tak tambahi aku ngono kok. Oh. Ora ngantel dadi bojoku. Lha niki mulanipun ya Allah ya Rabbi nek wanita kok iso kaya ngono dadi tulodo ingkang baik, tulodo ingkang sae. Alhamdulillah. Mula wayang iki jan conto ingkang sae. Bahasane nganti sake apike wong ora dodong basa Kawi. Mulane diurip-urip mergo iki aset negara kita, aset bangsa kita. Yang laras. Harus kita dukung, harus kita majukan. Wayang adalah milik kita semuanya. Alhamdulillah. Wong iso kaya wayang ra ono perselingkuhan. Nyatane wayang lenang wedok ning kota ra ono sing demenan kok Bu, tenan iki.
nggih napa mboten. Lho niki contoh mulana Ki Waliullah Sunan Giri nganggit gending tulodo laku utama. Nggo Pak Tindingke kula tak sinom parijata mangkih dipun senggahi tibake sak tiban-tibane. Nggih. Ustaz iki ya iso nyinom barang. Ala saged. Heeh. Nulodo laku kadang yono sik nginggokke sing sabar aja do kesusu sawai jembar-jembar pinggir ratan wis payu rapopo bangane sawah marai padu ngangur didol semut ireng anak-anak sapi sing wadon bacot sing lanang ning Sulawesi kapok wis mulanipun tulodo ingkang sae kita padosi tuntunan ingkang sae muga-muga berkah terusipun nggih wong agung engeksi Pandu ngane kutu eling ayo Bapak Waluyo dalu menika MWCNU syukuran nggih nutu idawipun Allah ingkang hakaro jagat la ing syakartum la azidanakum nggih wala ing kafartum inna azabi lasyati muga-muga MWC saged lancar program-programnya lancar amin. Bisa amin. Membantu masyarakat bisa membantu negara menciptakan negara yang baldatun thayyibatun warobun ghafur mula yo pengajian yo wayangan alhamdulillah. Inilah bentuk syukur yang senani. Muga-muga berkah manfaat. Amin. Allahumma amin. Jolali gonmu ngaji ukara gending gedhe manfaate
wiwit jaman semono jeneng ampir-ampiran menika sampun dados budaya kita. Kula dipun westani tangga nggih Pak Waluya, jeneng tangga gotong tangga, manggring gotong tangga padha ampir-ampiran paringi wedang mula ngawe karo sik jeneng kadang. Aja pisan-pisan urip kok malah mung jutaan, kok mung doneng-nengan. Onten boten wong urip kok jutaan Pak Waluya? Kadah. Kadah. Wis sak pekok-pekoke wong ngoten niku. Niki wonge nggih jutek kok. Oh, cetha. Mbah, mulanipun kanthi wayangan syukuran pengajian warga Jetis Arga Mulya tidak ada yang jutaan. Yang ada persatuan, kekompakan, kebersamaan. Allahumma amin. Amin. Insya Allah. Wong jutaan kok neng desa elek, petuk siji kok kidul, siji kolor. Mlaku cetok nek kae sing tak jutak. Kira-kira metuke salaman apa menggo? Menggo. Kae mesti tahu jutaan wong sing jawab kae. Lho tenan kok menggo wae ngelokke galolek nek arep ngerti ketheke ngalor ngoten niku. Mergo wong jutaan ki ora ono sing apik, sing goleki mesti eleke. Leres napa mboten? Nggih. Mula dalu niki saat yang tepat untuk kita saling bersatu. Nggih. Aja nurut hawa nafsu. Nggih, leres niku anyar. Jangan ti urip rugi muga-muga pungkasan padha ingkang kawula aturaken beto manfaat warga Jetis Arga Mulya. Amin. Dados warga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah, gemah ripah, loh jinawi, sayuk rukun, sayek saeka kapti. Amin. Muga-muga kanthi wayangan dalu punika beto manfaat saged nulodo napa sing dados anggitan cerita Bapak Dalang Ki Yusuf Ansor Khairuddin yang okay. Insya Allah baru sekolah mahasiswa kelas 2. Alhamdulillah 2 SMP maksud kula ngoten niku. Alhamdulillah. Oh, jeneng bawah bapak. Dia masih di bawah ya. Alhamdulillah. Soleh nang menjuluk Pak Dalang, alhamdulillah. Yes. Mangke sak badanipun menika pun tibake menapa Ibu? Derek mawon nggih, mboten derek. Yoga ajeng tibake si kucing nggih monggo, tibake tingkat jeruk ya monggo. Arep banting sindene ya monggo. Ampun menika ampun. Ya. Ayo Yeah.
Alhamdulillah. Saya akan memberikan satu kesimpulan Pak Walu. Dengan pengajian ini, semoga kaum hawa, para ibu, pertama bekti dengan suami, yang kedua taat dengan suami, yang ketiga mau mengumbahkan rasuannya suami. Dengan tiga hal ini, kata Rasul, ughliqat abwabannar, Pak Waluyo, ditutup pintunya neraka, tidak kelihatan sama sekali karena ditutup dengan gembok yang gede jeglek. Dan futihat abwabal jannah, dibuka pintunya surga, masuk sakarep panjenengan, just wake you like the door, sak senengmu. Gitu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sedikit untayan dari saya ada manfaatnya. Tulung dipun terke serpek saunine kula badhe madhal pasilan. Muga-muga kasil kasine badan. Sedherekipun MPJNU tetap maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa pengawasan saking Bapak Kiai Haji Mujiarno. Ngapunten Mbak Sange, kula selak kepengin mlebu swarga. Ayo ketak kumbah. Apa? Ngendikare Pak Kiai wae lho. Ya nganggo wayah mosok. Ayo. Turu kepenak-kepenak kok tok dedel kok kumbah. Yo nganggo wayah. Lah yo ora apa-apa to. Mumpung pintu neraka ditutup rapet. Kowe malah kowe nek aku turu tok dedel tok peksa. Gelem ora aku momong gelem lho. Yo. Wah, kowe kok dadi malah nekatmu kaya ngono himbarang entuk seserepan kudu ngumbah kok terus sak-sake wektu arep ngumbah. Yo ora sak-sake iki yo tenanan no. Eh, wis dibuka kaya ngono awake dhewe ra kena tukar padu. Iya. Sing sayo ruko. Sing sak kowe kudu manut karo aku ki bojomu, sak perintahku kowe kudu manut. Aja yo aja njut ngono kuwi tumeh aku wong wedok sampean wong lanang kok kurang manut wae yo ora nule. Yo ora apa-apa to. Iki mau jane jenane Pak Ustaz iki mau. Iki ora lagune gedhok. Heeh. Wak lengendang Mak Sulis neko-neko to. Dan kendangan ki rasa macem-macem Mas. Men ra kesel lagu apa wae tok kendangi tak gendung dung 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 wis cocok saya aku. Dadi lagu apa-apa gur ngono kuwi tak dung dung dung. Apa ya coba ra iso. Ayo kono. Iki ya apa gatuk tak dung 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 sale sapa. Coba maju. Ya manan tak saling ngendang ora mung. Wis pokoke ngono kuwi lah mbok 3 taun ora kesel. Wis lagu apa wae. Dadi gur gentung tung tung wis to kowe nembang apa wae wis to nembang apa saiki pitung sasi lawase anggonku nganteni tak gentung tung tung awalang gagak awalange kadung tak gentung tung tung wis to dadi nek ngono ya ketipu ora kanggo lah mbok ditanggapan pitung taun sing ora kesel wis ngono kuwi terus mas. Ndak pundi tak ayo badhe tindak pundi tak gendung-gendung wis song. Alah wis nek gugu aku ngono kuwi wae wis cukup nggawa kendang siji wae. Lah ya iki nuwun sewu jenenge Pak Kiai wis kondur awake dhewe caos panglipur jumbuh karo iki di live streaming. Nggih, katang-katang kadean kala wau ugi kata ingkang pesen lagu. Sedulur awake dhewe sing nang Jakarta. Nggih. Ya ana WA. Niki wonten ada Nawala. Wonten Nawala. Ketularan ngapak ra. Kok sik leng guyung kok sik. Ya. Om Kicing. Ya iki ana panyuwunan pamundutan saka segenap panitia ya Bapak Marsudi HM ya CS ya iki sak genep panitia nyuwun lagu gubuk
Asmara. Oh, ngoten. Karo iki ana saka Jakarta jenenge Pak Sugeng, mau yo request lagu. Nggih. Sing penting lagune penak dirungokke kanggo para pamirsa lan kabeh para kadang sing ning Jakarta. Nggih, Mas Sugeng. Menika mangke badhe kan. Saweranipun wonten ugi pirang 200.000. Ora apa-apa le, rumanten le aja nganti ilang. Nggih. Lah kok yo, lah mbok yo men opate jatahe kono kok. Lah ya aku rak pesen tok. Di rumah saya. Oh ngapa aja wis dicatah dhewe. Wis aku kuwi tenan kok monggo wis ora. Ampun ngoten nek. Ning kene aku nembang aja dikendhangi ngono kuwi. Ora apa-apa ngono. Nggih, menika ingkang pundi rumiyin? Gubuk Asmara riyen wong saking ingkang Asmara. Panitia. Yen liwat golek utang. Yen liwat. Ini jenenge senjata makan tuan. Asake mau ngakon ngono kaya. Monggo. Lajengan mawon menapa sing sing bawa Mbak sapa iki kidul dhewe iki? Eh monggo. Mbak Anggi jumeneng karo. Ayo Mbak Anggi. Karo mbok dene. Karo mbok dene. Anggi Anggi orong-orong. Wah, gaji orang-orang. Eh, ngetik udah jahit gini. Eh, anak bocah kali mendir. Alon-alon. Ayo, kaya kayon. Bocah kok kaya potelot. Kok kaya potelot. Ini gini, Zan. Itu lagi sih, Mbak. Alon-alon, nyekel tangan lagi. Kaya mengeduk ke sendok, neneng banget. Pocong ngeceng ya. Lu tegese jenengan piyayine ramping. Oh ya dume sampean lembu kok. Oh bojoku karo apa semono kabeh ora lho nek wadon tok banget dadi ya semono. Ngentake liwetan. Engga. Nanu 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 nanu. Nggih. Nyingkar. Nyingkur. Nggih, iki mau ana anu request. Saka adikku sapa? Si Mas Dewa Dimas Kusuma. Nggih, iki mau omong karo aku arep jarene langgam arep ngendang. Oh, nggih. Ayo, ga mereka. Oh iki kudu langgam kok nek anu iki gubuk Asmara iki. Mengke dilanggam kowe sik. Ora ngono. Ayo Gus. Yen liman tak dudung. Jo sekarang sekolah. Suarane apik sekolah lah bojoku ki rongkolah suarane elek. Tegese iki ki nyam pendidikan ngono lho Pak. Ora nananan lelampahan kangkahan ya cocok ganggu to Pak ne rumah sana iki lho ngene ngaten niku Mbak Cange angger nyawang bocah ayu ra kedep. Yo grogi no cah semene. Grogi karang medeni. Ya ya eneng cah kaya ngene biasane kono lho ya maneh-maneh ora diingeti kok maneh kuwi yo semen kok. Mubazir. Iya. Neno nando. Tresno tulus natyane ing bu bukasmo. Yeah.
mantep ya Mas Kusuma. Keplak. Wis ora ngerti gak dadi dalang. Oh iya. Jos. Ya, lanjut. Catatan sak jroning ati. Lampe. Mabur. Layan cah semene. Leren sih alon-alon. Alon-alon, napas dulu. Soale tandone angin ra pate oke. Ayo nduk, ayo nduk, ayo nduk. Leren. Acetatan sakene ngati. Sembah nun gubuk asmara pamundutan saking rekan-rekan segenap panitia Pak Marsudi HM gubuk asmara iki mau dipeseni karo panitia nggih iki mau mineng piyambak to jenengan nggih nek ora dadi tagi islah esuk dadi awake dhewe mau ana pesenan sedulur Jakarta. Ha iya kuwi saking wae caping gunung sak jula-juline kanggo mlayu Mas Sugeng bareng. Oke, lanjut. Caping gunung jula-juli. Sisan ndak duwe tang. Sisan. Iwa piteng kecemplung kali. Nah kuwi wis. Jupuran gak dipakake lele. Ora pas kuwi. Ya, sabet tok. Saben wengi. Capek kutu. Kilo. Iki nek kono piye coba? Ora apa. Kelingan sing lati kuwi pas pilek gak nyanyi caping gunung capek kutu. Ora apa-apa. Ora apa-apa cah cilik nggih. Utuk apa? Nggih Mas Sugeng nyuwun ngapunten menika pun nintoni caping gunung sisan nggih to. Sisan. Wektune gurus wengi njaluk barang-barang. Cepet bali bawa kona ya ayo pamacang ngomong nganggo jenar kune kembang wae rak yo nganggo tatanan selak wengi yo selak wengi yo iki wayangane tekan sesuk awan kok sing penting rampung kembang wae weton anggone
Pak Citrat. Apa iki mau Pak Citrat? Sapi teh. Apa? Pak Citrat. Sarawi. Apa? Wes arep ngopo. Oke, ngene iki lho. Potos. Biyen. Karepe dalane rak. Oh, karepe wedal. Patras sudat. Potos. Aja kaya wong Bindung. Lah ngopo? Panas yo panas. Apa panas? Wong Bindung iki malah pinter nyebutke buah-buahan. Kok iso? Ayo sebutno. Wong Bindung buah-buahan sing arepe dhewe N telu wae. Manas. Mangga. Macet isan. Lah apa coba? Nek wong Bindeng iso. Nanas, nangka, nokmat. Kok nokmat? Ya tomat no. Eh, aku guys tau kurang kok wong Blonjo iki wong Bindeng. Mas nokmat. Ora nek kok wong Bindeng iki tomat. Eh, ujug kowe lho, ujug kowe lho. Malah pinter. Oh iya. Ning aja. Aja kon bawa Sri Uning. Lah ngapa? Oh, dadi ora karu-karuan. Ngon kata-kata sing piye, Pak Ne? Dan ngapa nasutan? Udan panas. Ngeling-ngeling. Gunung yo mangan intip nganti ajur bedecek sangga ora nti sega podang kuning ayo surip merak mangan bubur dadi wong urip aja seneng takabur luwih becik yuk sing padha akur kaya ngendikane Pak Kiai mau percaya nek ngono ki mesti akeh sedulure bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo dong ngaji iki jarene sawalan anane setahun pisan mulo aja gua kesempatan ketemu sanak dulur ngapura ngapura iki awulane sawal urip iki kaya mulai awal oke ontet tunggu lawan amal sing becik dianggo sing ala ditinggal iki warga cangkringan tak dongake oge sandang pangan nyambut gawe sregep ora bengi awan supaya keluarga iso kecukupan ulang taun rasul nganggo wayang sing sepisan kanggo hiburan sing ping pinduk uri-uri ngabudayan wayang nganggo tuntunan lan tatanan
iki ngono kesenian Jawa tinggalane nenek moyang kita jaman semono. Mula ayo padha dijogo supaya ora punah malah saya ngrembug. Lane iki ajenenge sinden ora perlu ati nadyan budal ijen karo kanca dulur ora perlu padha iren ben ora nimbulke ati sedih. Paling apot dadi pak kiai esok awan sore mesti rajin bolang ngaji waca sikir dulur aku wat sewengi mongko karo ngise mikir kepiye nasibe santri abot meneng ngono lah sing dadi guru nyambut gawe pian seneng nutuk nganti dina setu wendikane kudu apik ora kena saru-saru aku ku kena titiru uga kena titiru ibu akeh nganggo jilbab warnane kuning aku yakin ibu kae kudu eling marang Gusti Allah kang tansah paring atine kudu sabar ora kena muring-muring bapak langkah sing agem kopiah piyayine cuman nang katon gagah karo tanah dulur sopan santun ramah tamah tak adungake rezekine barokah ibu kae silbat kok warnane putih abu sana muslim jare obor lambang suci nek aurat yakin bisa tertutup rapi penampilan anggun di saluran hayaton alam dasar ayu ditambah beriman sopan santun abasane map isom beda no endi sing halal kawan sing haram ditambah pinter ngaji moco Al-Quran menyatiku kadang rumong sohiran nek nonton bocah wadon gongku nganggo pakaian rupane ayu awak putih radie mah ngalor ngidul rupo ayu awak putih go pameran ora mlaran nduk wong wedok aksi tulung ayo dulur kabeh sing ati-ati kasus pemerkosaan isu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi lan nek suhit iki angel tak kandhani apa lek nyandang anggo modele kaya bocah saiki awake rada lemu bokonge gedhi tau nganggo clana kaya kintel ditaleni anu lengendangi mampu banget alam sing ape. Ya mulane wong nyandang nganggo ki ya sing memper aja ngundang hal-hal sing kurang becik. Oh bener nggih. Nah, nah. Oh wiwit biyen ala biyen mulo atino Jumat jare paling mulya piyayi kakung umat muslim diwajibno ayo salat Jumat bareng-bareng ada ditindakno. Ning saiki pancene jaman hebat ning kok isih ana menungsa sing padha nekat lah apa bener nek donya arep kiyam wingi ana penyakit mubal gedene ra Mekah mulo dulur ayo do toban ngeling ana so yen wis ana akhirat ana akhirat orang disuguh kuwe donat kowe wong sing ana kono mung gembele malaikat entek nabiya wadon sorto suarane entek nggih ulane niki ditok tekan sesuk-esuk naten ya ya Rasulullah
senggaan. Oh, senggaan kok kaya ngono. Ben, oh. Ben ra maido wiyaga. Kok maido? Nek senggaan, heh. Oh, maido wiyaga to sini. Yo. Senggaan yo. Heh, tapo. Oh, ora apa-apa. Sakar bisa. Sampun Mbak Jange. Sampun juga kok ya. Juga sampun. Juga sampun nggih. Menika caping gunung iki ya ana wong WA sapa? Iki saka Pak Rianto. Ya Pak Rianto sapa? Sing ngaturi gladen pas nono logaten ya. Caping gunung Mas, kek nomor rekeningmu. Ning gurung atus. Wah, jenak pesan suara nduk. Ya. Sampeyan kuwi ampun ngoten kok nek kula niku babakan duit ora pati anggembes. Yakin niku. Asli kula nggih matur sembah nuwun wau pun dipun aturaken. Ya. Heeh. Lah, njuk. Iki sirku ya arep neruske lakon sithik. Iya, wong wis wektune mepet tenan. Ah, ya nuwun ngapunten iki sing pamundutan-pamundutane. Urung di pun aturke ya nuwun sewu engko insyaallah tak aturke nek gara-gara ya ning sadurunge lanjut nglanjutke lakon iki ayo jurung pamuji dhisik kirim donga ngersaning para pepunden-pepunden dalang sing wis ngrumiyini anggenipun sowan wonten kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalian kirim donga kagem Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang sampun nglestantunaken budaya ngawontenaken budaya wayang kulit menika ya kanggem kagem sarana dakwah ya khususon ilaruhi para pepunden dalang wa ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga Alfa TK. Matur sembah nuwun. Ya. Ayo nduk neruske lakon sikik. Ya, ayo Mak tak derekake. Matur suwun nganggo Mbah Waloyo lan Bu Suhin wis do medhun panggung. Ya, derekake sugeng kuntur
selamat sampai tujuan, matur sembah nuwun sanget weh. Ngapunten iki limbukane nek ming sedih lho nggih karang nggih. Wektune pun mepet tenan ya ora apa-apa, penting genep 6 jam. Haah. Tansah marwan ring sukma. Sinukmaya winaya ing asabi sinem pantel ing kalbu. Pambukaning warana talar len saking liyep layap ing luyup pinop sating sumpana suwo musupe ngrasa jati kausu manjing utubit sanggar-sanggar kono ganto kucapo kelurah Bagong Lempak kalian poro putra-putra Pandhawa wonten ing parepatan padukan ing Karangkademel. Sang Dewi Sanggeni Maya Wiyi Sanggeni Maya Wisnu Pradenta Ong Ong Sanggeni Maya Wisnu Pradenta Ong.